wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Biridha'illahi ta'ala wa litafil balaya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dengarkan balik syairul Muhammad Syekh Muhammad bin Hasan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kullil mahabiti. Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan minal ilmi wasbah fi buhuril fawaiti. Tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidi ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidi. Huwa ilmul hadi ila sunanil huda wa hisnu yunji min jami'i syada'idi. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an asyaddu ala syaitani min alfi abidi. Ini lebih baik yang pertama. Ta'allam, belajarlah ilmu. Fa'inal ilma, sesungguhnya ilmu zainun, menjadi perhiasan li ahlihi, bagi orang yang memilikinya. Wafadlun, dan menjadi keutamaan. Wa unwanun, dan jadi tanda li kulil mahamidi, bagi setiap sesuatu yang terpuji. Lalu ini ditulisi ta'alam fa'inna ilma, sesungguhnya ilmu itu apa? Sesungguhnya ilmu pengetahuan. Ini atau ini mestinya ilmu itu bukan sekedar pengetahuan. Ilmu itu memiliki dawe Allah, dawe Nabi itu ilmu. Salah sekali guru-guru nyebutakan enten ilmu, enten tajribah. Ada dua ya. Enten ilmu, enten tajribah. Nah ilmu niku napa mawon sing didhawuhi kali Gusti Allah, sing didhawuhi kali Nabi niku ilmu. Dan tajribah niku hasil eksperimen manusia. Mulane ilmu pengetahuan nak niki ta'alam diterjemahane ilmu pengetahuan niki namun guru-guru ilang pas. Al ilmu temriki
adalah ma qala Allah wa qala Rasul. Tapi teng buku sing jenengan Jepang niki diartekne ilmu pengetahuan. Nah, ilmu pengetahuan niku nek ngendikane kula niku tajribah niku jenenge hasil eksperimen manusia. Bedane kathah. Nah, ilmu niku wingi pun dipun terangaken teng kene kitab niki mengke teng kene bait teng mburi nggih wonten. Ilmu niku saged ngelantari dhateng takwa. Tapi nak tajribah hasil eksperimen manusia, sapa sing belum melakukan eksperimen maka dia akan diberi ilmu atau tajribah hasil eksperimen itu sesuai dengan usahanya masing-masing. Oke, pun kula lanjut bait berikutnya wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasbah fi buhuril fawaidi wa kun lan dadi sapa sira dadi iku mustafidan wong golek faedah. Mustafidan iku golek faedah. Kula yaumin ing dalem ziyad saben-saben dina ziyadatan hale tambah. Iki terjemahane carilah ilmu setiap mustafidan itu mencari faedah. Dan ini diartikan sebagai mencari ilmu. Mustafidan niki maknane terus menerus. Golek ilmu niku aja apa niku cok nyeng. Nah, semangat ya boleh mari ngono wis leren mboten ngoten. Golek ilmu itu jadilah kamu orang yang terus menerus mencari ilmu mustafidan. Kula yaumin setiap hari, dan berupayalah supaya setiap hari itu ilmu kita bertambah. Masya Allah. Minal ilmi, jadi mencari faedah tadi apa supaya setiap hari bertambah. Minal ilmi terdiri dari ilmu. Jadi kamu carilah faedah-faedahnya ilmu setiap hari. Jadi boleh ilmu itu berdino dan usahakan terus bertambah. Wasbah lan nglangi sapa sira fi buhuril fawaidi ing dalem lautane faedah. Ini faedah atau manfaat dari ilmu itu. Kalau kita mau mencari ilmu itu seperti lautan. Dawuh Gusti Allah ngoten, lautan al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Ini surat Kahfi. Andaikan lautan al-bahru, andaikan seluruh lautan dijadikan tinta, ranting-ranting di pohon ini dijadikan penanya untuk menulis ayat-ayat Allah, lana bidal bahru kabeh segoro ansang qabla antang pada kalimat Rabbi sadurunge entek dawuh-dawuh Gusti Allah, ilmu Gusti Allah.
Walau jina bimislihi madada masya ditekaknya beribu-ribu samudra, maka ilmunya Allah ini tidak akan pernah habis. Niki Pak, niki saged buktekne niku nak wong gelem terus-menerus mencari ilmu. Nak gak gelem mencari ilmu, mboten napa ilmune Gusti Allah kaya apa. Masya Allah, luar biasa ilmune Gusti Allah. Nah, niki wau termasuk tajribah niki wau nggih termasuk ilmune Gusti Allah, hasil eksperimen. Walaupun ilmu itu tadi tidak melantari menungso kepada takwa, tetapi itu semua bagian dari ilmu yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Ini baik ilmu maupun tajribah itu semuanya yang memberikan adalah Allah Subhanahu wa taala. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ayat sakderenge yas'alunaka 'anil ruh. Apabila ada orang bertanya kepada kamu tentang ruh, nyawa, ulir ruhu min amri rabbi, katakanlah nyawa niku urusane Gusti Allah. Wa ma utitum minal ilmi, dan tidak aku berikan kepada sesiapapun dari ilmuku Allah illa qalila, kecuali sedikit. Sak donya niki Pak, boten ngerti sing ngerti Pak. Nyawa niku nggone ning ndi? Napa ning gone silang nyawa niku? Boten. Ning gone dodo boten. Sampai hari ini Pak, pakar-pakar seluruh dunia ini orang ngerti nyawa ini kaya apa niku. Walaupun diteliti, orang mati mesti jadinya mau gagal ginjal, gagal jantung, apa jantung. Padahal nak mau mati niku nyawane niku diceluk karo Gusti Allah. Mulane nek ana wong mati awake dhewe kon muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi balik ning Gusti Allah dawuh nih, gak ono sing ngerti tentang roh. Rumiyin enten Pak Tirose kula enten wong meneliti tentang nyawa. Niku dia gagal. Dan wong ngarep nasakaratul maut itu diteliti, template macam-macam alat, dilebokne ruangan khusus, difoto Pak, ndelok nyawa niku ujule kaya napa. Niki tambah napa Pak, tiba-tiba meledak, akhirnya buyar. Sampai hari ini orang tidak tahu. Dan kenapa mereka kok meneliti nyawa? Ini wong kafir niku luar biasa Pak, upaya mencari tadi manfaat dari satu pengetahuan apapun atau tajribah atau eksperimen apapun, mereka itu mati-matian Pak, untuk mencari ilmu. Bukan ilmu nurun, cahaya dari Allah, tapi mereka mati-matian untuk melakukan tajribah, melakukan eksperimen. Niku ngoten Pak. Niku di ngoten nggih meledak. Mereka bisa-bisa Pak, ya itu. Kenapa Pak mereka itu meneliti tentang ilmu Pak? Tentang ilmu ruh, ilmu nyawa Pak. Soalnya wong kafir niku Pak, nak wis seru nyawa, karepe iku piye menungso iku ben urip selawase lawas ning nggo. Piye wong menungso iku gak mati. Karepe wong kafir niku ngoten niku. Soalnya wong niku sak donya niku ora enek sing diwedeni kejaba mati. Wedi Pak jenenge mati, masih wong kafir.
Pramila Gusti Allah teng dawuh teng surat Al-Mulk, Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Surat Al-Mulk Pak niki. Boleh doa apa kabeh mboten? Ibu dereng namun kenapa diwaca bendina nggih surat Al-Mulk niki fadilahe nek diwaca bendina niku kita didhone saking siksa kubur. Pramila usahane bendina diwaca niki surat Al-Mulk sampai entek nggih. Awale juz 29 yang waca bendina lan kita maca niki sregep mengki teng kubur kita didhone saking siksa kubur. Pun tenggene surat Al-Mulk pembukaane waku allazi khalaqal mauta. Gusti Allah nyampene dialah Allah yang menciptakan mati. Wal hayata dan hidup. Nah temrene ayat niki Pak, ora urip dhisik tapi mati dhisik. Mari ngono urip. Krana napa mati niku wau wong kafir pun paham, yakin dan pasti akan terjadi, siapapun pasti kalau ceritane Pak, wong-wong sak dunia niku nggih, terutama wong sing sugih-sugih, mereka itu pengen hidup selama-lamanya di dunia. Pramila nah ini eksperimennya wong sakniki Masya Allah wong kawin niku enten wong mati niku napa enten sing otake kok nyimpen, ada yang seluruh tubuhnya disimpan, seluruh tubuhnya disimpan. Begini Amerika, begini Australia ngoten Pak. Jasadnya gak dikubur Pak, disimpan. Soalnya nopo mereka berharap suatu ketika nanti teknologinya akan ditemukan, manusia yang sudah mati bisa dihidupkan. Jadi kan tak perlu ceritanya ngomong-ngomong kayak ngoten niku Pak wong kawin halapane Pak. Lho niku pun Pak niku jenengan nanti ngali ada film fiksi ilmiah. Jenengan pernah delok film Jurassic nggih. Nah nggih Jurassic Park. Nggih. Ceritane napa niku? Dinosaurus nggih. Dinosaurus diuripno meneh melalui eksperimen dan itu secara ilmiah kemungkinan bisa terjadi Pak. Karpe ngoten niku. Kenapa kok tubuh mereka disimpan? Nanti harapannya di masa yang akan datang ada teknologi yang bisa menghidupkan jasad-jasad ini lagi. Sampai hari ini Pak niki bayare larang Pak. Karena jasad niki ben tetep utuh, ben tetep sehat harus ditimpen tenggene kulkas. Kulkasnya jenengan temperaturnya pinten Pak? Paling 0 - 4 paling. Jadi suhune kulkas niku diatur kira-kira sekitar -200 derajat Celcius. Minus tapi 200. Rasanya ya nopo. Niku disimpen tubuhe menungso ngoten samonten niku Pak. Harapannya mungkin jantungnya tetap, paru-parunya tetap, kabeh tetap utuh, masih 100, masih 1000 tahun. Nanti teknologi yang akan datang akan ditemukan sehingga jasad-jasadnya bisa dihidupkan kembali. Ini wong kafir susah payah ngoten niku.
Pramila pun kaget ngeten iki tenggene Quran Gusti Allah mendhawuhne, Pak. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya walladzina asyraku yawaddu ahadukum law yu'ammaru alfasana. Surat Al-Baqarah ayat lali kula mungkin jangan golek. Wala tajidannahum, janganlah tidak kamu temukan ahrasan nasi, orang yang paling rakus dari kalangan manusia, ala hayat, untuk kehidupan, kecuali orang-orang Yahudi. Orang Yahudi itu Pak, mereka pengen rakus dengan kehidupan. Walladzina asyraku, bahkan kerakusan mereka terhadap hidup melebihi orang-orang musyrik. Wong musyrik Pak niku sama Pak, mereka rakus dengan hidup. Tapi orang Yahudi lebih rakus dengan hidup. Nah, wong musyrik, contohnya wong Hindu, Pak, mereka sama, mereka meyakini ada kehidupan abadi. Mulane nak wong ini wong Bali niku enten Pak, jenenge reinkarnasi, menjelma kembali. Niku wong Hindu ngoten. Jadi wong mati niku mulane nek wong Hindu jasate diobong supaya justru mempercepat reinkarnasi. Nah, kelakuannya apik, nanti reinkarnasi ini akan jadi masuk ke orang yang baik, jasad baru lagi, nanti rohnya masuk ke situ. Lah kelakuannya jahat niku mungkin reinkarnasi ini jadi kethek, jadi ulo, jadi macan, jadi nopo. Niku pemahamannya wong-wong Hindu. Lane jenengan tinggal ini sing paling rakus terhadap kehidupan ini wong Yahudi. Dibanding ini kalau wong musyrik, padha mereka rakus hidup, tapi pendekatannya berbeda. Iki ngeten iki kok. Wala jenengan ngertos wong-wong sakniki aneh-aneh. Tenggene Quran pendhawuhne Gusti Allah, yawaddu ahadukum law yu'ammaru alfasana. Mereka sangat berharap kalau umur mereka bisa mencapai 1000 tahun. Loh, Gusti Allah pendhawuhne kelakuane ngoten niku, Pak. Nah, awake dhewe wong iman mboten ngoten, Pak. Nah, wong iman niku pripun? Iman kepada Allah, Pak. Nah, wong iman niku, Pak, nak mati tambah seneng. Lho kok ngoten? Nggih. Soalnya nak mati niku ketemu karo Gusti Allah. Lah nek ngene Quran Gusti Allah ndawone nak wong iman niku, Pak, nak wong kafir mati niku wedi, soalnya nopo? Bakal pisah karo dunya. Sementara dunya niki swarga bagi orang kafir. Ad-dunya sijnul mukminin wa jannatul kafir. Dunya niki dadi swargane wong kafir, penjarane wong iman. Swargane wong kafir, Pak. Mulane wong kafir niku paling wedi nak pisah karo swarga. Wedi nak ditokne saka swarga. Mulane wong kafir ngoten, Pak, pengene urip terus selawas-lawase teng ngene donya. Mulane nek awake dhewe kok melok-melok aku ingin hidup 1000 tahun lagi, berarti nyontoh wong Yahudi. Pak pengen dawa umure. Ya ora apa-apa ndonga oleh mawon kok, Pak. Oleh mawon ndonga. Allahumma tawil umurana, ya Allah dawakno umur awake dhewe. Fasok ya ajsadana, dengan paringi sehat badan kula. Nah niku ditambahi niku aja mung niku tok mandeg tok. Ya Allah pandhawakaken umur kula, dawakaken umur kula. Nak kita ndonga ngeten iki padha karo wong Yahudi. Tapi nak ndonga njaluk panjang umur ditambahi berilah kesehatan, wa nawwir qulubana, dan berikanlah
hati kami penerangan, diberi petunjuk. Wa nawwir qulubana, umur panjang di dalam petunjuknya Allah. Orang mandek umur panjang toh. Umur panjang tinggi maksiat, naudzubillah Pak. Bukan semakin panjang umurnya semakin baik, tapi semakin buruk di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sudah sampai. Lain wong iman niku Pak. Bahkan panjenengan pirsani wong-wong sing saleh-saleh niku Pak. Biasanya umurnya mboten tek dawa. Nggih enten sing dawa sing tok loro. Tapi rata-rata wong saleh-saleh niku umurnya pendek-pendek, masyaallah. Wakila termasuk sing ngarang kitab Taklim Syekh Zanuji niki nggih umure mboten dawa. Termasuk Imam Nawawi sing ngarang kitab Riyadhus Shalihin niku nggih umure mboten dawa, bahkan dereng sempat nikah. Pun itu. Soalnya nama umure barokah. Nah, napa umure barokah? Urip sedelo ning donya tapi manfaatnya luar biasa. Mantu niku istirahat kepanggih kalih Gusti Allah. Niku wonten. Wong gablek-gablek iki biasanya umure tambah dawa. Sampai kula pernah guyon kali napa niku. Santri-santri niku. Gak usah ngalim-ngalim, gak usah kusuk-kusuk. Matine cepet jarine. Dablek wae jarine. Wah, aja ngono niki guyon iki. Ojo di anu niki citiru ngeten iki mboten angsa. Jadi singkatnya mboten enten sing rakus dengan kehidupan di dunia kecuali orang Yahudi. Kula sampun cerita kalian jenengan bagaimana rakusnya orang Yahudi terhadap kehidupan ini. Pengen urip terus, lawas. Bahkan mereka telah menginvestasikan jutaan dolar untuk mencari kehidupan tadi. Padahal kehidupan walaupun seperti apapun Kanjeng Nabi menyampaikan di dalam dalam dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi isma sita fa innakum mutafarriqun. Hiduplah kamu semau kamu, sesungguhnya suatu ketika pasti kamu akan pindah dari dunia ini, akan mati juga. Uripo sakarepmu. Eling ngono, mesti kon bakal mati. Ya ngoten. Pak isma sita fa innahum mayyitun. Jadi hiduplah sesuka kamu karena sesungguhnya suatu ketika kamu pasti akan mati. Kon nae nandur pari ya bakal ngunduh pari, kon nae nandur ya bakal ngunduh pari. Mila wong iman ngoten Pak. Nah wong iman mati tambah seneng. Gusti Allah dawuh innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ngoten Pak. Orang yang mengatakan Tuhan kami adalah Allah kemudian dia istiqomah, tatanazzalu alaihimul malaikatu, malaikat akan turun kepadanya silih berganti. Nah ajeng sakaratul maut niku diendangi para malaikat. Soalnya napa Pak? Nah ning donya uripe awake dhewe sering kumpul kalih malaikat. Ngeten iki Pak. Enten ngaji ngeten iki. Sak lintune wau didhawuhne luwih apik tinimbang ibadah 1000 rakaat salat sunat. Ngaji ngeten tok. Ganjarane kaya ibadah 1000 rakaat. Kula terus terang urung pernah Pak salat 1000 rakaat urung pernah. Kok 1000 bengi tahajud 8 rakaat wis empot-empotan ada 1000 rakaat. Mulane pun tunggu ngaji ngoten iki pun enak pun. Ganjarane kaya ibadah 1000 rakaat. Dan itu Pak. Wong sing kedua Pak, tenggene Kanjeng Nabi dawuhe tenggene hadis,
Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna 'alaihi ayatihi wa yatadzakkaruna illa nazalathumuz sakinah wa haffathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa dzakarallahu fi man indah. Al-hadis kama qala alaihi salatu wassalam. Tidaklah seorang berkumpul di dalam satu masjid dari masjid-masjidnya Allah atau dalam satu majlis kemudian dibacakan ayat-ayat Allah wa yatadarasunahu dan saling memberi pengertian tentang makna-maknanya, berdiskusi, bermudzakarah akan makna-maknanya. Kalau kamu melakukan aktivitas seperti itu, nazalathus sakinah, Allah akan menurunkan kepada kamu sakinah. Napa sakinah? Ketenangan diberi ketenangan. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, rahmatnya Allah ini dikucurkan, Pak. Disokne rahmate Gusti Allah, welase Gusti Allah, disayangi kali Gusti Allah. Ya hanya itu, Pak. Wa hafathumul malaikah, malaikat ikut duduk, Pak, di dalam majlis-majlis ilmu, majlis zikir termasuk istighosah. Niku malaikat melok lungguh, majlis tadarus maca Quran, malaikat melok lungguh tenggene majlis. Mulane nek awake dhewe kulino srawunge kareh malaikat, nak kajenge mati niku malaikat nyambangi awake dhewe. Mulane sering-sering mawon, Pak. Ngeten iki, Pak, saya nih teng griya nggih di wontene majelis taklim ngeten iki. Lho, Pak, kula maca kitab gundulan ora iso ya. Ya nak gundulan ra iso sing gondrong mawon. Nggih, diwacane teng griya sak keluarga ngumpul. Utawa tadarus bareng gantian koyo tadarusan poso niku bendina teng griya. Gak usah suwi-suwi engko bosen paling 10 menitan bendina. Nggih, koyo tadarusan poso niku bendina teng ngene griya. Anake bojone bayine nggih jenengan jak lungguh, Mbak. Nah, ngoten mengki enten melih, Pak, kitab-kitab sing napa nak pengen ngerti makna-maknane niku damel kitab taklim muta'alim saged sing terjemahan iki diwaca teng griya. Utawi nak mboten ngoten kitab-kitab sing itu sing terjemahan monggo enten sakniki pun kuwatah terjemahan. Nggih, kitab-kitab terjemahan monggo disinau. Cuma nyuwun sewu mungkin enten perkara sing mboten paham mudeng dugi teng ustaz tanglet. Tapi sing paling penak niku hadis-hadis, ayat-ayat tentang fadilah yang tidak berhubungan dengan hukum sehingga untuk beri semangat kita untuk mengamalkan agama. Ini kula sarankan. Karena nanti kalau berkaitan dengan hukum niku perlu penjelasan saking para kiai, para alim ulama. Dan ini diwaca bendina teng griya. Enten kitab Riyadhus Shalihin diwaca. Kula bendina kula waca, Pak. Bendina teng griya sak keluarga nglumpuk kabeh. Lungguh bareng, ngrungokne bareng. Krana napa? Nak didamel majelis ngeten iki, mungkin kadang maca Quran bareng. Nang kene omah bendina. Soalnya napa, Pak? Ben malaikat mlebu teng kene omahe kita. Lungguh bareng awake dhewe, lungguh kali anak-anake dhewe, lungguh kali bojone awake dhewe. Lah napa, Pak, nak malaikat mlebu teng kene kita, Pak? Soalnya nyuwun sewu, Pak, malaikat niku la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat niku mboten pernah maksiat, mboten pernah bangkang kali Gusti Allah.
Wong niku nak kulino kumpul kalih malaikat engko gempang ketularan sifate malaikat. Mulane nang ngene omahe awake dhewe lha opo kok males ngibadah nang omah iki lho. Apa? Napa wae males ngibadah? Soale sing diundang nang ngene omahe dhewe niku setan apa setan? Mulane nak ngaji ngeten iki tadarus teng griya, wiritan teng griya, tahajud teng griya. Ngoten niku jenenge ngundang malaikat. Kira-kira ning omahe awake dhewe luwih akeh ngundang malaikat apa ngundang setan? Ngaku dhewe to. Kira-kira nak buka niki sing dibuka Quran apa liyane? YouTube nggih. Ora buka sing gak genah-genah wis slamet. Sing dibuka sing gak genah naudzubillah min dzalik. Kira-kira ngono ki ngundang malaikat apa iblis? Apa bae iblis? Bae iblis. Mulane ampun kaget soalé omahe awake dhewe iki kebek kare setan. Setan iku lho apa? Panas apa geni. Mulane aja kaget mbok wedok jujuk ra roh Jawane, jujuk-juke ana piring terbang romplang. Gitu. Soalnya nopo ning omah isine kebek iblis. Nak dijak ibadah lho wangel setengah mati, anake digugah ngomong keleket ngono tok terus. Jebule kok tahajud subuh. Angel. Tapi nak dijak maksiat kasih Pak semruwidil semowangan. Lah opo salah ya awake dhewe niku nek masih diundang bendina iblis. Mulane anake mari dadi kancan karo iblis, kelakuane kaya iblis, bojone kancan karo iblis, kelakuane kok. Mulane yen sewu Pak sering kali ning omah ada keluarga buyar. Niki kula pernah ngrungokne ceramah niku wong Departemen Agama, wong Pengadilan Agama teng Jakarta niku. Tahun 2 tahun kepungkur kula teng Jakarta. Ceramah ini kula Bapak. Ternyata di Jakarta itu angka perceraian tahun 2018 itu waktu itu dia dari 2017 ke 2018 itu mengalami kenaikan hampir 75% perceraian di Jakarta. Dan dari 75% itu hampir 80% perceraian itu disebabkan karena HP. Ya apa ya? Ujug-ujug mlebu nang gone Facebook. Kanca lah. Jadi ini arek saiki apa ya? Iki kok mudeng iki cek. CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Wah. Ajur. Cukup semayan ampun ajur. Mulane nyuwun sewu Pak niki tolong niki diamankan betul. Nang kene rumah tangga Pak Bu, aja ana model HP di password. Sak omah niku Pak, sak HP aja model di password. Nak di password oleh tapi harus tahu semuanya. Sak keluarga. Kula HP Pak niki Pak bendina Pak. Kula jane bojo kula nyekel ya cekel deloken. Nggone bojo kula nggih kula delok ya ro kabeh password-e. Karena apa? Saya sendiri saya merasa saya orang lemah. Saya pesan sama istri, wahai istriku, tolong ingatkan saya. Nah ini sing boten gendah sampean sama saling koreksi di rumah terbuka.
Ayo sak mulai dino iki password diilangi kabeh sak omah. Soale nak mboten ngoten Pak, setan tok niki, bek setan niku Pak. Mulane lek nyekel niku ayo geni Pak. Lah nek ngeten iki Pak, uripe sampean nyun sewu. Sampai elek gak bakal ten. Tapi nek awake dhewe bendina kumpule karo para malaikat Pak. Ati niku ayem, ati niku tentrem, ati niku adem. Ning keluarga dijak taat kalih Gusti Allah nggih kan? Gampang. Lah niki nak kulino sabone ngeten iki majelis taklim wa hafathumul malaikat, malaikat akan terus-menerus berada bersama-sama kita di dalam majelis-majelis malaikat, majelis taklim. Sing luwih apik meneh wa dzakarallahu fiman indah. Allah menyebut orang-orang yang duduk di dalam majelis bersama malaikat itu di hadapan Allah, dibanggakne kali Gusti Allah. Awake dhewe nek disebut jenenge karo Pak Presiden, wah bangga. Dan ini lho disebut oleh Allah di depan majelisnya para malaikat. Qur'ane nak wong ngeten iki Pak, innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Nak bendina awake dhewe kumpul kalih malaikat, nak awake dhewe ajeng mati disambangi kalih malaikat. Disambangi kalih malaikat apa? Alla takhafu wa la tahzanu. Janganlah kamu takut arep mati didem-dem, gak usah wedi. Wala tahzanu, gak usah bersedih. Jok khawatir nak kon mati bojomu ana sing nglamun. Titenono lho. Wis akeh sing ngertine ngantri nglamun. Gak usah sedih. Kowe tak ganti meneh bojo sing luwih apik ning ngene swarga. Omah sing luwih apik ning ngene swarga. Ngoten Pak. Malaikat ngedem-ngedem Pak, Allah ta'ala wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan berilah kabar gembira, sesungguhnya surga telah disediakan untuk kamu. Lho ngeten iki lho Pak. Woe nak awake dhewe bendina kumpule kalih para malaikat. Carane gampang. Dienteni majelis taklim teng griya salat sunnah, teng griya zikir, teng griya maos Quran bareng-bareng sak anake. Aja kliru engko pake maca Quran bojone HP. Lah ngene iki sing sitok ngundang malaikat, sing sitok ngundang iblis, ngundang setan. Wah, kira-kira kuat ndi iki malaikat karo setane? Rata-rata kuat setane, soalnya nang ngaji niku akhirnya tergoda karo godaan setan, mripate klepyur-klepyur 10 menit lho cek suwene gak bar-bar. Nang buka WA lho. Jam-jaman. Masyaallah. Lali wiritane sampeyan. Wonten nggih. Jadi ini wasbah bi buhuril mawaid ini bait satu, bait yang pertama. Yang kedua, mustafidan, kita terus-menerus menambah faedah di dalam menuntut ilmu. Dan ketahuilah bahwa ilmunya Allah luas tak terbatas, makanya teruslah kita haus akan mencari ilmu. Dan ingat, tujuan kita mencari ilmu supaya kita menjadi pribadi-pribadi yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini diteruskan di bait yang kedua ini, insyaallah minggu ngarep mawon. Si penting alon-alon, yang penting mari kita apa yang kita dengar nanti kita amalkan dan kita sampaikan kepada saudara-saudara kita yang belum ada di sini. Buat yang penting ikwau monggo teng griya dikurangi nggih niki TV dikurangi, HP dikurangi, ngajine ditambah, zikire ditambah, maca Qur'ane ditambah, salat sunnahe ditambah. Niku wonten.
Isuk ngeten iki sing sae zikir pagi. Wingi pun kula sampeni beberapa waktu lalu wiritane paling boten maca tasbih ping 100, maca sholawat ping 100, maca istighfar ping 100. Niki zikir sing difardhone kali Gusti Allah di waktu pagi dan petang hari. Di dalam Al-Qur'an diperintahkan yakni baca tasbih. Wane niki paling boten mengke jam 09.00 jenengan salat duha. Mengke saurunge zuhur dan cepet tenggene masjid. Mengke salat sunah riyin sadurunge zuhur 4 rakaat sebelum zuhur ganjarane padha karo 4 rakaat salat tahajud. Mamang bengi gak tahajud ya salat 4 rakaat sebelum zuhur. Pun Pak urip niku ngoten Pak. Mangke salah kalau dodolan nang ngene toko jenengan buka Quran. Nah teng kantor mungkin karo komputer nyetel komputer Quran. Bukaan YouTube tapi sing disetel Quran karo dirungokne. Ngoten lho Pak. Cek setane mlayu si teko mala tapi ya repot sakniki buka YouTube lagi buka Quran mari ngono iklan. Ada iklane wis gak gendah-gendah ngoten niku. Alah pun sing penak mboten sakano anu di-download mawon Qur'ane mengke gak usah buka YouTube tapi downloadane niku sing dibuka Quran. Nek mboten pengajian mboten dateng kantor. Lah nek kerja tukang kuli bangunan karo zikir mboten Pak. Ngaduk lho subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Karo ngelus la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mboten Pak. Niku mboten. Niki kula cerita Pak. Enten tiyang nyuwun sewu niki. Kula pernah enten wong pengalaman wong tani. Niku ngecakne ngoten niku. Dadi ben mlebu mulai tandur niku, nandur jagung niku ceritane. Niki pengalaman tiyang sing pernah piyambak Pak. Nandur jagung lebu tenggene sawah niku mesti wudu Pak. Wudu pokoknya selama ngolah macul niku zikir terus. Gantian wis pokoknya la ilaha illallah astagfirullah subhanallah sholawat diwaca. Ngoten Pak. Lho ngoten niku. Diwamale Pak. Terus ngoten. Niku aneh Pak. Lah niku jagung niku lho Pak. Niku wohe iso papat Pak. Sak uwit niku wohe papat gede-gede kabeh Pak. Dan itu enggak mungkin. Secara akal itu enggak mungkin. Biasane nak jagung niku wit jagung siji. Nak wohe loro ngoten lho, mesti gedene cilikan, mboten iso gede kabeh. Nak wohe loro. Mesti kan dijikok di apa sing diuripi wohe namung setunggal ben gede. Lho niki lho, woh papat gede kabeh. Niku barokahe iki. Mulane monggo Pak kita tempundi mawon karo nyetir sepeda motor Gojek. Ya awake dhewe Gojek ya zikir terus subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah. Pemenang nak sing ning ngudi cewek. Astagfirullah Pak, sekarang astagfirullah. Wah alhamdulillah, wah ajur alhamdulillah. Astagfirullah, ngoten sing kuwat ngoten nggih. Mulane niku terus zikir tempundi mawon. Dalam keadaan posisi apa saja kita berzikir kepada Allah. Kalau kita berzikir bersama kita malaikat. Pun ngoten mawon nggih Bapak Ibu. Terus niki melih nek kita ngamalni doa-doa sunah niki terus diamali. Itu juga ngundang malaikat. Makan doa. Paling tidak bismillah. Mangan.
sakit gini kok lomba barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar ngombe ngoten donga nak raruh dongane paling titik maca ajeng mangan ajeng ngombe ajeng turu ajeng mlaku teng pundi mawon ajeng lakoni napa mawon kebaikan terus sewu niku maca bismillah pun iku mengke sing ngancani kita para mala pun ngoten mawon sing penting monggo niki dirambai bareng-bareng insyaallah nak urip kita niki dikancani malaikat hati kita akan diberi ketenangan dan ketentraman oleh Allah dalam berbagai macam keadaan walaupun keadaan enak wabah penyakit macam-macam hati kita akan diberi ketenangan oleh Allah karena kita dilindungi oleh Allah. Nahnu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Aku Allah yang akan melindungi kamu dalam kehidupan dunia maupun kehidupan akhirat. Jangan khawatir, kita bakal dilindungi kali Gusti Allah. Tidak hanya di dunia, sampai di akhirat. Kunci ini mawon pun pak dikojam awake eling kali Gusti Allah. Kenawan bener-bener saking Gusti Allah, lepas saking kula mari kita tutup bersama-sama. Tanya jawab minggu ngarep mawon. Kita tutup dengan doa majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi